Fotomu sing ning atiku wong ayu tak simpen rinten lan dalu andang-andang nang pilingan dipandeng-pandeng saya kelingan sejan tumpo undang yen mesem anggeget ati rina wengi mung tansah ridu ati rindu yen aku rindu katon ngalen nempel neng dadaku tak simpen rinten lan dalu andang-andang nang pilingan dipandeng saya tambah kelingan sapa wengi sing
ping sewu katon ngalen katon ngalen nempel ning dadaku Sumelang bisa yendra lakon nyandi luar biasa. Monggo Mas Yanto iki kewagian sugeng laras. Ayo Ki, semangat. Oh ya. Masuk Pak. diparani ngoyo-oyo Jarene kok wis mangkat lunga dienteni ngoyo-oyo jarene kok wis teko kono wong yen lara kebenaran anane saja katon jua yen wong pinujut ning singan anane saja sujana monggo Pak warna-warna pandewane najan urung ketemu dhewe tuga-tuga pamuwuse lima wurung sakmene wae laron-laron larone sembrudul iki Pak. Laron cokek mania, pemburu sinden. lah ya kono-kono iki ora nek klenengan Ora enek. mung usul bapak bae Lah ya apik ning kene kok. Ya Gi, Sugi. Iki nek kancamu ijo nek iso abang dhewe. Dipecat kok rombongan. Iya iya. Iya, oke. Yo Rin, lebokne Rin. Bareng sampun pepanggihan nyatane jujur lurus atine nganti wekdal perpisahan batine jer tambah Guntur Marani. tresnane Kang Mas
kula Mas Haji Ngatman Pasari. Nggih. Kita sewungon Ya, Pak Esari Mas Gomblo, Pak Mali. Mas Yanto Mas Kirun, Mas Yanto. Lupuh. Ya, Pengko Mania. Mas Wibisono. Lagu-lagu Pak Deparno. Pak DKO. Ing wonten Kaliboto. Pak Nardi. Dimas Gono, Mas Harno Pepe, Mbak Kiartun, Mami Ase, Mbak Esti, Mbak Ajeng. Ayo yo, Mas. Diperani ngoyo-oyo jarene kok wis mangkat lunga dianteni ngoyo-oyo jarene yo ho hei Wong yen kebenaran anane sajak katon juang yen wong pinuju lingsingan anane sajak mong sujana ya Pak ya Hey, hey, Rin, walah-alah dek rane. iki mau Dalam Pak Lurah nunggu sakbare awakmu. nggih. Pak Lurah. Iya. Nggih, kedah lho, Pak. Pak, saksi nggih, Pak, saking Koramil. Saksi nggih Pak Lurah ngantek bar lho jare. Mengke nyanyi meneh. Bareng sampun pepanggihan nyatane luluh hatine nganti wegah perpisahan batine jere tambah tresnane. Wilujeng bidhangetaken kadang-kadang pasinahon sunyaruri wonten masaran linanggung panjenengan Bapak Tugiman SPD. Nggih, Pak Nardi. Mas Wilujeng Gomblo, bidhangetaken Pak samirsani Mas Gomblo. senajan namung lewat streaming. Saben punyawa untukmu rasa kangen kumaran sliramu biyen nate andhong tresno bebarengan ning ngarga yasa Saiki adoh papane
Karanggalem Karungan Prubung Wilujeng Wungon Mas Wardoyo Mas Wilong wonten ing ya. Jumantono Mas Kasto Gareng Pak Esari. Korjang Mas Haji Ngatman Pak Esari Wilujeng Dalu Pak Debrewok Mas Anas Pak Carik wonten ing Indarjo Ugi Mas Wibisono yang wonten Yanto Pekok Mas Yanto. Guntur Laras. Mas Harno Bebek. Mami asih. Masuk. saben ku nyawang putuk rasa kangenku marang sliramu biyen ate andung tresno Bebarengan bebarengan dengar goyo saiki ada papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantuk-antuk muga liyatina bisa ketemu. Nggak Pak RT. pancen kudu tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni babae wonten ing macanan sing lagi ngluruk lenengan Oke. Kajawi menika dipun pirsani Nggih, siswa Mbak. saking Sunyaruri Mas Liteng Pak Dodo Mas Koco tasih mirsani lewat streaming. Nggih, sedaya mawon wilujeng midhangetaken. Panyuwun kumring sliramu rungokno tangis sing ati iki lewat angin wanci bengi aku titip salam kangen jroning ati. Bang Pak Enanda ing wonten Gemolong Ajeng Sari ing wonten ing Hongkong Wilujeng Dalu nak enak neng omahku mridak tangi yen wis dicopaki piring kebak lawuh iwak berenang kebul wedang kopi pahit lagi Ana piring, ana buah manggis, sambel sambal gedhog karo lenggah-lenggah, utut nyambi udut, kebul kaya pedhot, mantuk-mantuk nglaras suarane kututnya. sing digagas gagake kayane sing Bek cepet. teko lunga ra disapa Kaya-kaya kaya
wis pasrah mongso putu wong mati aja dimereni kabeh mau Gusti sing maringi wis bejane bejo dhewe-dhewe muga-muga bisa ayem salawase ya Guntur Laras Mulya Laras digoyangi asik gade iya masuk na enak neng omahku tangi yen wis ditepaki piring kebak lawuh iwak branang kebul wedang kopi Pak Rini ana piring ana buah manggis sambel deket karo lengket nyambi udet apel kaya pedet mantuk-mantuk nglares suarane kuto ya wis pasrah wong mati aja dimereni kabeh mau Gusti sing maringi bejane bejo dhewe-dhewe muga-muga bisa ayem salawase terima kasih Sinarengan Guntur Laras ing dalu piniji makarya mboten dalipun Bapak Hardi Sukiyo wonten dusun Kalilutung sinenggoyong audio sound system Mulya Laras ugi asik video syuting kagunganipun piyambak atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwon
basane mung katon katon sliramu wae hae tenang Mas Lurah Simenik ditunggoni para-para wis ning Kali Lutung wis aman aja lali paweringku uga mana kang mas Tutur laras sinenggoyong audio sembul ya laras ugi Karno wonten Kali Bono video syuting kadang lo Mas Goblok monggo salah setunggal gondal gandul murih gayang legen wonten dalemipun Bapak Hardi abang ijo ning prapatan apa tadi kuwi jenenge setopan putih-putih ning ukuran apa Mas Ardi awas jenenge pocongan abang-abang araku tangan wong ayu apa tadi kuwi jenenge rambutan gondal gandul ora sarungan Pak Simit kuwi apa kuwi jenenge gantongan gondal gandul warna-warna iya dek iya ana jambu
nangka Gendal gandul pancen nikmat ya Mas ya ana terang ana tomat gondal gandul ana kuping apa tadi kowe mono anteng-anteng gandul sing mbok gawa kuwi apa kowe kucine mbok rondo aduh Bukur laras Mulya laras audio asik video syuting Mas Jebek merapat Pak Bayan Warjoyo masuk abang ijo ning prapatan apa tadi aku putih ning ukuran apa tadi kuwi jenenge abang-abang arek kotangan apa tadi kuwi jenenge rambutan otak gondal gandul ora karungan apa tadi kuwi jenenge kentongan gondal gandul warna ya dek iya ana jambur ana nangka gendal gandul pancen nikmat ya Mas ya ana terong ana tomat Heha heha kowe reoke dimainke gondal gandul ana kuping apa tadi kuwi mono anteng-anteng sing mbok gawa kuwi apa kowe kucine mbok rondo matur sembah nuwun kembali Bapak Ingkang badhe tuk Pak Kimpul Mas Belong Dimas Gonoyo Bayu sinden nopo pareng kula taken bulan niki salangan pun pinten enggen malem pitu sapar nopo tasih lodang menawi lodang kula badhe nderek calang saged mawon Mas wong kula nembe longgar wulan niki salangan beten bladetan nanging pripun Mas mangke kula mangkate dipun papak napa kula ngojek dhewe menawi
purun mbok kula papakisan saged mawon Mas waton ranumpak jaran pun kuwatir najang tiyang bengan kula niki mboten nate sembranan mangkirian Mas ampun lali panjere pira-pira waton ana takene pun kuwatir pinten to bayarane sing penting bisa mapan dene yo monggo Jaipong Mister Dawa yang wonten ing Bejen Musik Galuh Bayu sinden nopo pareng kula taken wulan niki calangan pun pinten enggen malem pitu sapar nopo tasih lodang menawi lodang kula badhe nderek kalang saged mawon Mas wong kula ngambe longgar wulan niki salangan deken bledekan nanging pripun Mas mangke kula mangkate dipun papak napa kula ngocek dhewe menawi purun mbok kula papak pisan saged mawon Mas waton raming gondalan pun kuwatir nadyan tiyang kambyongan kula niki boten nate sembranan mangkirian Mas ampun lali panjere pira-pira waton ana panjere pun kuwatir pinten to bayarane sing penting bisa mapak sindene nggih matur suwun matur suwun khusus kagem Bapak Babinsa bilih kepareng suko parisuko sinambung beksanipun yo Mbak Rini becak padi lakune halus prasaja sing numpak sopan santun tata krama ora ninggal peraturan sing wis ana tumpakan Ayo Mbak Niken maju. ora nyuara enak duwete karo Mas Moko becak tadi rina wangi diatan kembang wira-wiri golek penunggang ngupaya upa ora ninggal peraturan sing wis ana becak pati nyotorake
Kota Pati Kacu kuning. Pak becak kula numpak bola beli napa purun kula bayar namung niki purun mawon waton kula mboten rugi sopir becak rina wengi pados rejeki Malik kacu kuning. Monggo Mas Yanto nyayang kacu kuning. Goyang Mbak Niken. nggih Pak Di Masuk Mas Yanto. elingo marang janjimu wong ayu nyidrani saiki tur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani Monggo Mas Sukro Sugeng Rawuh. kacuku ning dadi bebeling Goyang Mas Sukro. biyen kowe isih ngandeng rono rene isih tak gawa ra iso pisah najan mung sedelo hae Ketemu sliramu kacung kuning tak jak nunggu balian wong bagus kumpul karo aku Kuno laras asik yo Monggo Mas Mulyono Klagian, Mas Jono, Mas Yanto Sugeng Laras. elingo marang janjimu wong ayu nyidrani saiki tur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku pedes melo ora pamit aku saiki ada denganmu mengkacu kuning tondo katresnanku ayo yo kacuku ning dadi bebeling nalika biyen kowe isih ngandeng rono rene isih tak gawa ra iso pisah najan mung sedelo hae ya Mas Ardi
gendang kaliya wong bagus wis kangen ketemu sliramu aja kuning tajak nunggu kaliya wong bagus kumpul karo aku. Biyen nalika arep lunga tarengku ana dada tangis aja banget nelongso kowe kandha yen bakal setya ing sabrang lor keteke sampen abot rasane duwe bojo sinden lagu lawas kena untuk mikir banjur bali menyang desa kaget ati semu ora percaya tekan ngomah ulem wis ana meja sesuk-esuk sliramu polo krama oh hatiku lara kinawa mati oh rani jebul kowe blenjani oh hatiku lara kinawa mati Monggo Mas Mulyono kewagian Sugeng Laras, Mas Jono, Mas Yantohi kewagian. biyen nalika arep lunga tak rengko ana dada tangis tak keras kebak rasa kowe kandha yen bakal setya ing sabrang lor kretekane po abot rasane duwe bojo loro
semu ora percaya tekan omah ulem wis ana meja sesuk-esuk sliramu palakrama orani sepul kowe ngapusi oh atiku lara kitawa mati orani sepul kowe lejani oh atiku lara kinawa mati matur sembah nuwun monggo salam. Kowe Cidra monggo. Nah iki lho klentingane iki lho iki jenenge klentingan Guntur Laras. Iki piro? Rodo medhot to. Yo. Seminggu tak tinggal lunga ora krasan atiku nangsa saben dina sing tak rasa awas katon ing metro Helen, bawa ke Helen selesai. balane sentot Dogus iku Yo, ya, ya, hei, Pangapura. awas, awas, aduh, tuh. Rayae bisa mulya panyuwunku. kendang jaipong sing Keluarga. Sing banter, Pak. Terima kasih. Coco urung. Ayo Coco. Nyuting, nyutang, nyuting. Oke.
Piye? Oh, alah. Lanjut ning Kali Lutung apa lanjut ning Helen? Lanjut Kali Lutung ya. Duh Gustiku kula nyuwun pangapura bebrayane bisa mulya panyuwun rem kula warga Ayo kejo. Perkara mangke karakter nata sing ngersakaken Rojek saged-saged kemawon malam minggu Asoy. bagi orang yang tidak mampu sirin timbangane ngantuk kon joget padi sirin timbangane ngantuk kon joget arep disawer karo Sukro satu ora gelem yo saka Mas Anggrek Guntur Laras. Kuncir kuning dadake lampu piring kulite ronggeng ayu eseme pait mantu telung bakung melengkung ngembang bakung rikmane ngreng sepake Awas awas. Ronggeng gunung gandes luas merak ati sapa nyawang mesti sayang ora bisa lali sapa lena kena prayitna yuwana matur suwun. Oh, jeli. Kok boleh wong loro ya, Rin? enggak Oga. Biyen aku lak wis kondok sasamu kono. Jroning bebrayan kebaing panggoda aku trimo ya. Ora aku mbok bebasan tanpa panglop. Padang dedet kang rinoso. Amongku tenan
ndang mungkut jebole. Ayo. Wong ayu mbok aja bingung. Aduh ngawong. Sadema jendong. Kaya wong kelangan peto. Apa ya, Bek? Kelek-kelek wakasane pulo. Joget. Tak suwun marang sliramu. Mbok aja lali janji prasetyamu. Masuk lo ini menguasai. Tresnaku kang Matur Mas Ime. tetap tulus ngrenggangi jiwaku. Antreke saka Butar